Cahaya sinar mentari tukang sulap main penjalin. Selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin wal faidin. Aku ya gak ero. Persis ya yang dadi wula ngene iki rek. Iya. Numpak jaran celanane bedah, hari lebaran semoga membawa berkah. Aku ra nyono kowe tega karo kanca, jarene kanca dekat jebul kok pengkhianat. Apa ra ana wong wedok apes sing katut kowe, kanca dhewe bojone kung kancane dhewe. Ya wis tak titeni dasar kowe kemlinti, pancen kowe ngono bukan wong mlegi. Muga-muga kowe nang kena dilahi ben kowe cepet mati. Wis terus ya apa iki rek? Jo. Kangkungku ya kelem rek. Ganteng tapi rada gendeng. Lho mali lali rek kono aja ngono ta rek. Wedang jahe, wedang kopi sing duwe gawe tak dongakno nang munggah kaji. Dolor dina riyaya dirayakno umat Islam saalam andonya. Direwangi poso dolor suwene 30 dina kanggo nyegah hawa nafsu kelawan koro. Marine salat idolor padha konjong nang wong tuwa bersilaturahmi nang sanak bala. Ngaturno keluputan dolor kelawan ati lengkono, nek ana kesalahan saling sinepura. Apa iki dolor wis titi mangsane, akeh menungsa sing ninggerke blate.
wong wis tuwek gak ngakoni tuweke omonge plintat-plintut lambene mencla-mencle sak lungit-lungite menungsa dulur mesti ana apese ojo ndudukno kesumbungan mundak kesandung wadune ayo ngapiki kelakohane umure kari sagongan bakal nang diparani sifat adigang dulur duduhno kekuatane sing sifat adigung dumeh sik banter playune sifat adiguna ojo pamer sembur suwuke nek dukune luntur nampek nang awake dhewe mlaku-mlaku cek bengi ya sawadengkle wis cekap semanten dulur kidungan kula monggo pinarak ingkang sekedha nek ditinggal awe-awe dulur lodro karya budaya dudu wong Alhamdulillah pancene masyarakat Talun iki mumpun guyub rukun ikut melestarikan budaya bangsa wujude seni tradisional. Kula yakin buktine SMA Ndawar saiki mumpun enten pelajaran seni tradisional sing bicuki. Bae lho rek. Tapi wis ana rek sing mulang lho Pak Edi dhewe.
SMA Andawar, yang di Mojokerto SMA Taman Siswa, yang di Surabaya ono taman apa iku rek yo. Masih konco apa sih rek? Oh. Yang bulan kata nyeluk rokok kan ngono kan iki. Nemen kan iku. Ya dongakno ae kangkunge maratuwa iki meneh lemu-lemu ya. Nek lemu meneh tak gawe nanggap ludruk. Campur sari, campur wong gendeng. Soale karya budaya iki dagelane akeh sing gendeng. Aduh. Campur bletokan ah. Sorry, Bro. Kono ku kebacut. Iki jek. Lah iya. Iki jek selamat Idul Daratista. Loh, Idul Daratista. Idul Fitri. Lah ya Idul Fitri. Idul kembali fitri suci dari you and me kembali suci. Lah apa suci? Oh iya ya. Suci ku dicai canduk langgar. Mas, iki lak sandal iku rek. Kok kira suci. Sandal harap dilepas suci lho. Suci ku gak ngono. Apa? Yayan iku mang lho. Lha apa suci kok ya? Yayan iku suci. Lah apa? Susune sak panci. Wan, Ya. pompong iki jek dina lebaran. Iya. Minal aizin wal qonidin. Loh. Minal aidin wal faidin. Minal aidin wal faidin. Lah. Sepiro gedene wekku? Apa sih, Wan? Ya barek ngomong, iki mun sik dina riyaya rek. Lah iya. Sak pira gedene kesalahanku. Iya. Sak pira gedene wekmu? Sik gedean wekmu. Kono ki apa sih, Wan? Sak pira gedene keluputanku won aku njaluk sepura. Oh, ngono ah. Iya. Sak pira gedene keluputanku kon luputen ya. Ya parek iki rek. Tapi ya gak maido dulur, sak njero omah gendeng kabeh anjene. Ya apa rek? Piro-piro kesalahanku. Nek biyen kan gak ngono jaman aku sik pelat biyen. Pak Gus, kula nedhi sepura kali sampean, pinten-pinten kula pateni. Patenono dhewe. Kok pinter-pinter kula pateni ku lho. Pinten-pinten kelepatane. Kula nedhi sepunten. Oh nggih, pinter-pinter kelepatane kula nedhi sepunten ya. Iya. Masalah kok yo ngono won. Iya. Kok gak ngucapno ta? Ya aku mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir batin. Emoh. Ya Allah, kan iki rek. Tanggungan dhewe emoh kok aku. Aku iki nyaluk sepura. Emoh. Arek iki apa rek? Iki mun sik dina riyaya. Wis Wayahe nglebur dosa, Mas. Wis seru. Jadi kesalahan selama setahun dihapus pada hari ini, ngono lho. Hari kiamat, hari yang membangkitkan. Hari raya, Pak. Lah ya hari raya. Heeh. Jadi kesalahan selama 1 tahun dihapus pada hari ini dan malam besok. Kok jari sapa? Jare arek-arek. Jare arek-arek ngono. Ya wis sepura sing akeh ya, Iya. sepuraku ya masalah. Alhamdulillah won. Iya. Kon wingi nyekar apa nang wangis ndok kene maesan guguk-guguk ngono. Gak tega aku, Mat. Hah? Gak tega. Kon wingi lho, tak dilok nyekar. Sepurane, Pak. Aku gak iso rene, Pak. Pirang-pirang wulan gak tau nyekar sampean. Kon aku gendeng ta won. Waktu bapak gak ono, Met, aku ono nduk Lampung, Met. Kon lak nduk Lampung ah? Iya. Lah kon guguk-guguk pinggir kono sih ya? Ya gak tega aku iku ambek kuburan wong tuaku. Lah lha apa wong kuburane bapakmu pinggir kono, kon lha apa guguk-guguk pinggir kene iku? Lah kuburan sapa iku? Iku ngatemi ya. Lho lah ya ngatemi biar tak gendak aku ah. Guguk-guguk kok cek bajute mi ngatemi kon ninggal aku ngono lho. Oh alah, wong bapakmu nduk kono toha kok kon nduk ngatemi lho. Kebacut kon. Wis won alhamdulillah. Saulan poso karya budaya gak rene. Wis nduk kene talun ya wajibe. Nduk kene wajib, kudu wajib. Oh, kakean wajib sih rek. Oh jenenge wajib ta iku. Sing duwe gawe ku wajib. Ngono mah jare jenenge sahir sik jarene. Sahir sik apa? Wajib. Oh wajib. Kula nggih wajib di sepura, wajib nggih. Wajib. Kok dilaporne nang brak
pihak berwajib kapok kok. Ngeten mawon pinten-pinten kelepan kula Pak Wajib, mumpun sampe dilaporaken Bapak yang berwajib. Lho wajib iki. Lah nggih, wajibe kula karek nom njaluk sepuro kali sampean. Lah nek kula sampean kan blepetik kudu wonten wajibe. Lho, kok kakean wajib sih, Won? Iya, iya. Dilono Karsinah kon goblok. Mulane bingung-bingung damel jeneng pun wajib kaya kula ngeten. Sapa? Heh? Sapa? Govinda. Govinda apa wong raimu kaya asem kok Govinda. Oh iya ya. Alhamdulillah Won, Iya. sak wulan poso Ludra Karya Budaya gak main prei. Aku mondok Won. Loh, alhamdulillah, Dik. Iya. Dadi kon mondok Mondok. mempelajari ilmu-ilmu dari ayat suci Al-Qur'an. Jare sapa? Ya, apa lah kan mempelajari apa, Met? Ya mlebu metu pondok aku iki Won. Loh, kon lak yo belajar ngaji ya? Jare sapa? Lah kan mlebu pondok iki apa kon? Dodolan gambar goblok. Ya ngaji Won. Mesti ngaji Mas Liwon ngono lho. Ngaji Mas Liwon. Growak gorokamu. Lah iya, ngaji Mas Liwon. Berarti apal kon ngaji ya? Ya apal. Umpama saiki tak disiki teko alip-alipan ngerti ya kon? Lho alip-alipan, alip temen goblok alip-alipan. Alip temen, alip-alipan lak tutuk malam, tutuk kertas iku alip-alipan. Alip temen. Maksudnya yang dibaca itu alip-alipan. Alip temen iki goblok. Ndase gede kaya LPG. Alip temen. Maksudnya itu jadi yang kamu pelajari itu juz amma. Ojo cacak jus sama, jus duren lo iso aku. Jus duren, jus stroberi tahu. Aja lali. Apa? Ki ana jus blethokan ya. Enak jus lele cek muyeng. Maksudnya itu ikra. Oh ala ikra ta. Ikra ta Ya, iso. Iso ya. Iso ngonceki iso aku. Ngonceki apa, Met? Ngonceki pelem. Lho, ya ngonceki ngaji kuwi. Oh, ngonceki arti yang ada di huruf hijaiyah. Iya. Oh, tadi kon hafal kon. Ya? Apal. Oh, mesti kita takon, Met. Takono. Sebabnya apa seret kok dijeno alif? Alif. Aiku Allah lip iku tangga ke atas dan ke bawah. Oh. Menungso ku kudu menembah Gusti Allah, kudu apik nang menungso. Hablum minallah, hablum minannas. Wah. Alif, aiku Allah lip ku tangga ke atas dan ke bawah. Aku kok Iya ya, Met ngono ae. lho ya apa sih kok niku? Takono. Dadi hablum minallah, hablum minannas. Hablum minannas. Ngono, Met. Ya. Iya. Termasuk pinter kucing iki ya. Lho kok kucing wong pinter kucing. Buku modo iki. Lha Kak, persis anakku anjene rek. Lah anakmu kadal. Persis anakku tapi gak mbok menungso. Mbok apa? Kowe gombel. Dadi alif artine kaya ngono ku mang. Iya. Lah nek bak, Bak iku wadah, mangkane bak iku gambare kaya mangkok ngene. Wadah syariat-syariat agama Islam. Pondok pesantren. bulan pesantren para santri ono padahe ya. Ana wadahe bak iku wadah. Bak iku wadah gawe umbah-umbah. Mangkane bentuke mangkok. Dadi wong urip kudu duwe wadah ya. Iya. Wong urip nek duwe wadah kire plin-plan. Plin-plan. Mencla-mencle. Mencela-mencele. Lambene esuk Sore dele esok tempe. Oh, ngono ya. Iya. Oh, iya. Iku sing bak. Bak, Kan sing sak. sak. Iya. Aja mikir sakmu dhewe, mikir sake wong liya. Oh, sakmu gorene rek. Lho. Kono sakmu gon rene ya apa sih? Maksudnya mikir aja mikir sakmu dhewe, mikir sake wong liya, amal ibadah. Oh, sedekah kepada Sedekah. orang yang membutuhkan. Iya. Termasuk fakir miskin. Fakir miskin. Contohnya kayak bapakmu. Iya bapakku. Lho lha apa lah mbambung lan. Fakir miskin janda-janda sing nom, sing tua babat cek mate. Kon ndeng apa niku? Janda-jandanya sang sudah jumpo. Yang sudah jompo. Ya. Iya. Amal. Dadi ku sak ya. Sak aja mikir sakmu dhewe, mikir sake wong liya. Kurung wajib kon, Jip. Lho krungu Sakku pikir Jip engko lho, Jip. Lho. Aja akeh 200.000 ae, Jip. Ngokok. Iku sing sak. Sak. Lah nek jim Gak bakalan jimpe urip nek kon gelem salat 5 waktu. Loh. Soale salat 5 waktu minangka olahraga. Jim gak bakalan jimpe awakmu nek kon gelem salat 5 waktu. Kocok kayak ngene iki ya. Lho olahraga. Dadi mengecek Gak iso otot-otot otot-otot gak iso jimpe. Anjen ajarane Nabi Muhammad ku apik. Apik, jim gak bakalan jimpe uripmu. Sing jim. Sik. Ana maratuwa liwat. Lho iku maratuwamu ah. Bae lho. Iku sing jim. Jim. Lah nek hak. Hak iku pasti won. Oh. Gusti Allah iku hak
janji Gusti Allah iku mesti hak. Nek apik perbuatanmu swarga panggonane, nek elek perbuatanmu neraka panggonane. Hak pasti. Dadi gak kena ganjani ya. Sumpah hak demi Allah. Ngono kok lho ya. Oh iya. Ditenono. Hak. Nek wong kelakone elek besok neraka panggonane. Heeh. Nek apik swarga panggonane. Oh ngono ya, Met. Hak pasti. Iling-ilingen lho, Met. Iya. Kon men wis tuwek lho. Iya. Kate nang diparani kon. Lah iya. Iku sing hak. Hak. Lah nek kok akeh sing kon takokno? Kok akeh sing kon takokno? ya gak ngono artine kok iku. Apa? Kok iku gak ngono. Ya apa kok? Kok gendeng kon. Kok nyocot ae kon. Kon iku kok takon iku mangarange angel kok kon kok tok. Tapi gak apa-apa, Met. Gak apa-apa. Pancene wong gawe sik kudune belajar. Lho makane awak dhewe iki mang rene wis ngelu kok. Lho. Wong karep budaya iku tanpa ngundang teko dhewe. Iya. Yo nek kon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Brengose kaya wadoyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya ahli kubur. Orang ahli kubur bareng. Temo. Temo. Dulur kok demo. Dek. Iku kok iso sok dilis jenenge Dik. Lha apa kok kembari iku, Dik? Iku jeneng ngono Dik isin, Dik. Kok kembari. Salah gak gelem munggah. Ya munggah mau cek kembar. Temo. Apa? Temo. Sing temen ta? Temo. Demo. Memet. Memet. Heeh. Kenalna, Dik? Sinten? Liwan. Liwan. Limon. Ya. Ya, Pak. Meneman tira ya, Dik. Kaya ruwahe Jaswari. Bentuk ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapunten. Nggih. Kula jaketen pundi? Lembol lah. Iki Ya apa balena, Dik? Kula jaketen pundi? Nang kali Lamong ae, Dik ya. Oh, nggih. Njegur ndasmu dhisik ngene cek ndang gongko kon. Ya apa rek? Lah sampean kan kanjenge nang ndi lho, Wak? Sing won, tak tandangane won. Lah aja mek. Nang Surabaya. Hah? Surabaya. Ya nang Surabaya ya sampean budal. Numpak apa? Lembo, bakal numpak makmu. Oh iya ya. Lho, iya jare. Kok tak wacok lho kon. Aja mek kon iku. Aja. Ya numpak bis kena, numpak sepeda kena, numpak sepur kena. Iku lho. Apa? Numpak Yupur. Syukur. Sepur, Wak Demo, sepur. Oh, untuk Yupur. Sepur. Kira Yupur. Sepur. Numpak apa? Sepur. Kancamu yo kaya ngene habisane. Wah, pejuang ngene sih. Sepur. Sepur ya? Ya. Sepur turune nang ndi? Heh? Turune sepur. Turun sepur brak kono, Dik. Mbok brak ngono. Turune sepur, nek kepengin uglik ngono. Oh iya ya. Ya, persepur gak turu. Gak- Gak turu Sepur gak turu, tutuk besi. Gak turu. Goblok. Sepur gak turu. Gak turu. Kaya karipan. Lho. Wah tak buacot, wah delek-delek. Atok. Delek-delek. Gendeng ah. Buacot ndase kene. Kancamu yang ngene bendino. Tobruken ae. Sepur kono gak turu, Mo. Kan kaya aku ah. Lho, guyu. Wong kopi arek guyu. Apa mau? Sepur gak turu. Iya. Gak karipan. Lho, gak mandek tok sepur mandek. Mandek. Nang ndi omahe? Stasiun. Apa sih? Setak dudu ya. Wah, Stasiun. masa jenenge sepur omahe sepur iku Samiun? Lho. Stasiun. Samiun. Stasiun. Krungu goblok. Lah kok Samiun. Stasiun. Keliru Samiun lah Lah malah. stasiun. Iya. Lah numpake apa? Hah? Lah numpak. Mekakangmu nduk dukur ngene ya. Heeh. Cek suwek katokmu. Ya apa sih, Wan? Bakon lungguh, Dik. Bakon dodok. Nduk kono iki ana kursine, Dik. Oleh ndodok nek sepur. Heh? Oleh. Lah lha apa gak oleh ndodok kene? Lah dodok aku nu tak timpale. Iya. Iya ya. Lho. Ya apa sih? Tidak
dalam ruangan kereta api ada kursinya. Jadi layaklah kamu duduk di sana. Iya. Sadurunge longgo nduk kene sepur tuku karcis. Apa? Karcis. Nang pasar tuku buncis. Loh. Karcis. Karcis. Apa iku? Karcis diamput karcis. Sampe kon iku Jengkel aku. deja. Ah, Kar, cis. Cis. Carkis. iki tambah keliru ngene. Kok car? Ero yo keliru yo ero. Iki Iku apa? karcis yo kertas gawe numpak gawe mlebu nang ngene sepur, kertas cilik. Aku duwe kertas sih. Apa? Dhewe, kertasku dhewe gak oleh. Loh. Masalah met. Kan wis mek kon ya kon iku. Lah jengkel kertasku dhewe gak oleh. Enak katoke makmu kekno. Katoke makmu kekno. Iya ya katoke emakku tura-tura. Loh. Ya apa kere? Ngene gak sida numpak sepur leso sing ya. Yang enggak ngerti perlu mengertikan. Wis dimengertikan cuma iki ya kopior dase. Ya kayak Kancamu ya kayak ngene benino. Kancamu ya kayak ngene benino. Patenono ae tak dukung. kan penting apa niku. Dik. Karcis, Dik. Kon kudu tuku karcis, Dik. Iku nandi? Tukune. Tukune karcis ah. Nang loket, loket. Arek ndi maneh iku? Kok cek akeh sing melok. Ampun. Loket. Loket iku ngene tuku karcis. Lho kualik. Masalah. Arek wis ngono kan kula sore iku lho. Kon koyo aku biasae. Iya. Kan kudu bangga. Lho kon kudu bangga ya apa? Kon koyo aku kon kudu bangga ya. Kok kopi ora bangga? Tuku karcis iku nduk loket, Dik. Ya. Tukune nduk loket. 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 Ruangan loket gawe tuku karcis. Engko ana bolongan. Ya. Ana bolongan ini tak Lah ana bolongan. tanganmu lebokno. Tak lebokno. Heeh. Terus Cek dicatek. iya ya. Lho iya ya jare. Kok akeh bolongan. Masa stasiun niku ya akeh lenge ngono. Lho, Akeh uloe berarti ya. yang Emosi arek iki. Aduh. Hei. Istighfar, Dik. Istighfar. itu Pak gedangmu ah. Wong kopior ngene kok. Kan gak duwe kanca kaya ngene ya. Kon. Aku. Yo. Dilebokno nang bolongane loket. Iya. Marno tanganmu lebokno. Tanganku tak lebokno. Langsung kan ku gondol. Gondol apa? Supite yuyu. Ih. Enak ya. Gak kate golek nang kali. Enak. Golek nang stasiun. Enak kok drijemu mrotoli ke sini ya. Oh, pokok lek mari teko stasiun ngene iki drijine. Dudu tanganmu lebokno. Kayak ana dhuwit. Kayak dhuwit. Ijoli kertas. Dijoli kertas. Iya. Terus kertasnya gawe Emploken. oh iya. Enak gak kate sangu jajan. Loh. Metu temen kok. Metu temen. Pak, sumpah demi Allah aku jengkel. Tak idoni temen. Duh. Ditenono rek ya, nduk kene guyon, nduk kono ora tukaran temenku. Masuk nang stasiun oleh ngidoni ngono ya. Ya gak. Kaliku kok angel kadot. Stop. Iki kan gak ada kanca kaya ngene. Kon. Kok sing kopior kon sing didodeng aku. Maksude iku kon tuku karcis engko dijoli kertas, Dik. Lah kertas iku kok kekno barek masinis, kekno barek kondektur. Ono emas barang nek kono. Loh. Ya apa won? Enak sing numpak sing wedok-wedok lho enak. Sing jaga wedok. Dilayani biasa selamat datang. Numpak sepur karya budaya sing nunggu banci. Goblok iki. Maksude iku kanggo numpak dikekno kondekturku. Oh, kudu ngono. Mari dicepret. Apane? Tanganmu. Iya ya. Yo, kok emosi ya? Kan emosi ya? Kadani kok. Astagfirullahaladzim. Kan biyen kepengin dijepret drijiku cek gak mekar ngene. Ojo cacak kon won. Agim jajare iki jelas emosi delek.
lan-lanan karo agem iki. Kok iso? Wong iki jengkel to kene. Dicepret itu kertasnya, cepret. Iya. Silakan masuk. Iki jane ngomong apa jare iki? Iya, ya apa, Wan? Maksudnya dicepret. Aduh. Kene ngomong sampe drumus ya, jane ngomong apa jare? Lapo? Dicepret itu termasuk tanda resmi. Oh, itu tanda resmi. Kayak nang presiden ya. Lho ya, lido awon. Kandhani ya, wis ayo dipateni lho, Won. Ojo. Wis kesuwen Won, sumpah drumus perkara rek iki, Wah, Won. materi itu melanggar pasal. Wis gathek pasal ndi? Pasal endi? Pasal balong panggang. Lho. Iki ya kok biar kan gak kanca sing kayak ngene Lho, bisa ya. Ya apa? Kon bener ta dilono kopian. Enak wong tulis apa tuh? Melok gendeng liwon. Komandeng. Dicepret Wis kertase oleh longgo terus budal. oleh longgo. Iya. Lo gak nggawa kursi dhewe berarti. Nggawa sambale ya. Nggawa pikem ndang biukno nang masinise. Lho aku bongko. numpak sepur, lah pun numpak pickup. Duh, Nek kan kursine kan gawa dengklik dhewe Dik ya. Dengklik apa? Kaya ririn sinden. Ana bebek. Iki ya kopior ya. ya. Wong numpak sepur nyinden. Ya numpak sepur tak lo gua, korsine wis ndono sepure. Iku wong loro padha kopior. Ayo ngomong kopi nak asap iki kon kok. Carane ngono ku Mang Dik. Ngono ya. Ya, dadi nek nang Surabaya langsung engko kon numpak ngojek nang Balong Panggang. Iya. Kon nang Surabaya ah. Aku mau ngedat iki nek sedawa. Lho, Sedawa. Etane medangi lho. Sepanjang. sepanjang. Iku lek cara Indonesia. Lek cara panjang apa lek Jawa? Dawa. Lah iya sedawa. Aja adato nang Medawa. Nang ndi? Nang stasiun Krian ae. Iya, stasiun Krian. Iya ya. Sepure masuk angin, ya. Iku yo ngomong. Lah ngono mah jare gak turu lah kok masuk angin. Lho ya kandhani ya. Krian. Krian. Ojo nganut lambene liwon, krian. Ngono Krian. ya berarti. Carane numpak sepur ngono. Heeh. Ya wis gak sida lah. Lho. Lah kok Sik, ya apa? Balanan apa kamu? Gak sida. Ya melek aku, Dik. Nang ndi? Tak deblok dasmu ya. Enak. Lho, enak. Masuk. Aku nek roh kanca kaya ngene iki Nah. cocok ngomongi manuk, Mang. Lah apa? Good. Ya gak manuk gut-gut mang. Ya apa? Manuk perjamang. Ya apa? Picak. Oh, kan kancamu sing ngene picak rek. Hanya sekedar guyon Dik ya. Ya. Masih kono ngerti iki jenenge Demo rek. Demo. Ya. Asli arek Surabaya. Lek kangen ambek aku ndelok iki lah. Ya. Otak, kenal lo. Kenal no. Nama saya. Nama Lho saya. kono lho, nduk wong-wong. Nanti. Wong-wong kono. Nang ndi? Lho. Ngomong. Kak aku meneh gak melok. Melok omong. Melok orek, melok. Melok dar prong balong lho. Melok. Meneh kan nek balong kan nek kene. Oh iya. Lek nang balong melok. Iya, nek nduk kene. Gak Oh buyar. buyar. Ayo. Kancamu kaya ngene rek. Kanca yo akeh, Mo. Ya. Ya kanca yo akeh. Iki ana kanca sing teko Madura. Anak Madura. Iya. Numpak sepur mau. Lho, Heh? lapor Pak Sepur ya gak. Numpak apa? Ya mbu takut. Aduh, trek. Ini gorek ku kongkon seneng gak iso. Waduh. Mo. Aja cedek. Mo. Aja. Aja cedek. Kok diloken topine kaya roti boi ngono ae. Kok aja dideki. Aku gak urus masalah itu. Rumah tanggaku saiki rusak. Nek kon rumah tanggamu rusak kanten ular tangga enak dikopiok. Lek rumah tangga ya dilem lek rusak. Pelecehan kamu, pelecehan ya. Sepune Pak niki mboten mboten jangkep 100. Aku saiki pikir aku pusing dan pusing. Tahu? Oh, ngono pusing kok. Ojo ganggu mo, pusing. Oh, dadi sampean pusing. Kon nang pikir aku saiki. Ya karo. Lho karo. Ero nang atine saiki. Lho karo. Karo. Aku Aku keri ngono. Lho. Mo.
Ya ampun iki. Iki lak demo lagi. Nggih, demo. Demo. Hati-hati lho, Dik. Darah Madura lho, Dik ya. Kene. Madurane mecicil mripate moro tangane, Dik. Apa-apa. Bah, Bismillah. Cok diwedi ngenak Eh, tak ketuwen. Met, engko biyen apa-apa bojoku kandhanono ya. Iya. Mo, Wong iki Setalah, nek ana apa-apa, bojoku kandhanono. bojone kok kaya kolu bendina metuk kaya wong kene iki lho. Lho takok iku apa? Lho, Wong pacare kok lu kok. arek-arek, dalam. kon tak kandhani ya. Iya. Rumah tanggaku saiki iki termasuk kisruh. Oh, carane gampang. Ya apa? Kayak ono mawa nang obongen bul. Lho, Lho ngejak entek-entekan iku. Oh iya ya. Maksude Ngene lho. ya apa ya? Aku dilairno karo wong tuwa. Iya. Cilik gede di sekolahno, Iya. bareng wis tamat sekolah wis gede nyusun rumah tangga. Oh. Aku saiki lak wis rabi. Lho. Wis kawin. Makul. Oleh Andini ki lak bojoku ah. Oh, tadi Dini ku bojomu. Lho iya. Dene ketok apa? Wis tak didik sadurunge poso. Ya. Kon wis bulan poso, Dik, kon poso. Iya, soalnya- Cekno di sepuro dosane. Lah, ya. Mari poso jebret tepak saiki Sriyaya pirang dina. Lah. Oleh riyaya sedina, Apa opi? pikirane berubah. pusing. Kon iku mbelan sapa? Sak. Engko tak Ampus bon. Hapus bon. Apa? Ampun, Bos. Ampun, Bos. Niki rak mboten jangkep 100. Saman anu, sapa? mboten jangkep 100 niki. Lho piro iki? Sak 70. Gak kira. Tambah titik lah ke bensin. Lunga ngomongku. Ya, Cak, ya. Andini saiki iki pikirane berubah. Omongane saiki berubah. Loh, arek iki kena apa? Nek gak kena godane arek. Ngono ya. Apa kira-kira arek iku penyakit apa dudu aku gak roh. Biyen gak kena apa-apa iku. Lho, omongnya biasa. Saiki- Bareng saiki omonge. Lho. Saiki lah kok bisu. Ya bojomu iku bisu. Iya. Walah, ben gak kena apa-apa ya. Lah jal pikir nek. Tulungan aku rek. Tak apa-apa. Bojoku isane waras ngono ya apa? Aku arep bisu-bisu ngono. Bojone iki. Hei, bojoku gak tak kekeno. Ya maksudnya tak kena tombong. Waran pi. Loh. Pun donya kala tak raba war ngono. Sing iso nambani ngono iki ana. Iku lho biasa wong tuwek. Iya. Nek wong tuwek aku ro. Wong tuwek ro. Ro nek wong tuwek. Oh iya. Oh. Lho ndi? Nang Otang Sari. Hah? Nang Otang Sari. Sapa? Pak Wasriono tuwek. Iku tuwek temen goblok. Maksude ngene lho. Lah. Wong tuwek iku wong pinter. Akeh. Wong pinter. Iki akeh wong pinter. Lah. Sapa? Ketuane dhewe lak dokter Andes ah. Pinter iku. Iku lak pinter titele Dokter Andes. Iku pinter lak ngatur tatanan seni. Lah maksudmu? Ngatur tantanan wong loro kaya ngono iku mah lho. Oh, jangan khawatir, Bro. Loh, I have my friend. apa iku? Aku ya karo. Oh niki dijali kawero tambah njlomprok nih. Sik, iki lho, mo kon ro tagak. Wong pinter. Wong pinter kok. Sing iso nambani lho. Lho nek karo wong pinter. Iya. Lek karo golek bareng kok. Lah kon ro tagak. Gak. Lho, Kon iku melok sapa sih kon iku? Melarek. Pit. Gak, aku duwe kanca, Pit. ya. Iki ana dukun wanter, Pit. Lah, iya. Tapi gak ngaku nek pinter, Pit. Gak ngaku. Ngono. Gak ndayani wong. Iso nambani wong ngono iku. Iso, tapi gak ngaku nek pinter. Oh. Cek dicocol demo. Gelem ngaku tapi nek digepuki. Cek susul demo. Gelem ngaku nek Cepetan mo. ngene. Cepetan mo. Oh, iku wong pinter ndem-ndem kolek jenenge. Dukun. Tapi ngerti, Dukun. api-api ora ngerti. Dukun nasi Dukun. Iya, dukun. Ah, iya. Kau nek sabun. Lho, Dukun. dukun kok sabun. Lho ngono mah ngomong sabun. Tak susule, Dukun. Tak susule. Nek pancen kancane sing tanggung jawab nyelukno wong iku mau, iso marasno, wis opae njaluk piro? Njaluk 1 triliun? Heeh. Njaluk 1 M. Ngomong em-eman kupluk rego 20.000 kok.
Wonge iku maca, asine sugih cuma ayo low profil. Rek, aku sakjane iki ya kasar, awakku nelongso ya nelongso. Nyawang bojoku kaya ngono iku mandar muga ndangsa waras. Aja sampe lorone iki terus-terusan. Wanter wong iki, Pit. Wong iki wanter. Wong endi saiki? Wong iki Endi? Oh, mbok jarene. Oh, iya. Matur nuwun. Pak. Pak. Loh, nanti kok. apa? Hah? Apa? Nyusu apa? Iki ta wong. Wong iki lak tambal ban ngarep sih. Epok dukun. Epok dukun. Oh, dukun. Iya. Ambek tambal ban biasa. Sing temenan rek. Gak melo. Pak. Sing sabar dhisik sampean. Sing penting niki kula perlu kali sampean. Soale rumah tangga kula niki bojo kula niku lara nenem saiki. Loro nenem. Kok iso lara nemen. Ah, Di bojo loro. Loh. Lara. Lara. Wong ora apa-apa ngono lho. ah, wong iki tambal ban iki blodas mercon. Aku penting temenan iki Pak karo sampean. Sampean nek iso marahno bojoku, larane iki bisu, engko nek waras sampean njaluk bayaran piro? Lho, iki lho ngomong apa aku iki lho. Aku gak rumangsa apa-apa lho. Sing genah to sampean kok lek petunjuke kanca-kanca nek sampean iku dukun. Iso tambani wong. Iki lho aku ngipi apa rek. Sik. Pitono. Sing salah iku kon, Pit. Lho. Lah apa? Wong Jombang iku ana cirine dhewe. Nah, Lho, Lah kok ngomong wae iki gak krungu. Lho. Bojone Pitono iki lara. iyalah. Lara ta. Kok nek kepengin terang, tutuk drijine iki. Wis suwe larane bisu. Bisu. Lah ya. Oh, aja. arek iki njaluk tolong. Iya, jan main talun iki ngono. Ya. Sik. Gak kena, kita SMS ae. SMS ae. Apa iki? Wis, wacan, Pak. Wacan. Apa? Kok kering? Ngeder. Kok sedak? Wah, Apaan sih rek? sampean iku enten daya setrum, ah. Sampean iku kudu tanggung jawab lho. Soale sampean kesuwur teng mriki, sampean iku dukun iso marasno wong. Ya kursi di situ. Lho, kursi. Rek iki lho aku lho gak iso apa-apa lho. Pit, wong iki nek kon biasa lu gak gelem ngaku, Pit. Lek wong iki anyen potongane dukun. Iya. Jahitane gak tapi. Lho. Potongan jahitan nang kete gawe klambi ya kono. Wong modele kok ngene kok. Masalah urusan iki ya aku sing njaluk tanggung jawab sampean lho mriki. Sampean perlu nek pengen roh bojo kula sampean kula jaluki mriki. Sampean lho. Sama longgo sik, longgo mriki sik. Ngusik tarik aku jangkok sunatno ngono. Tapi sampean kudu tekad-tekadan. Aku gak iso. Iso paras. Njaluk bayaran piro? Nek gak iso paras remuk-remuk. Wis dari iki lho aku lho diapakno. Iki lho wong iki lho aku lho apa ngono. Aja kan. Gendeng Kocokot wong. Lho gak ono liwat lidah, bahasa lidah. Kene. Nah, niki bojo kula. Niki sakniki omonge niku berubah. Niki pancene salah otot apa salah urat napa diganggu wong? Ha, nek masalah iku tanggung aku. Lah, Nek bojomu wis gak seneng, kok pegat tapeke. wes ta. Lah, Kosok gawe poli lho. 275 iki goblok. Dukun iki ngapa? Pitono. Dadi iki bojomu, Pit. Iki bojomu. Iya. Simpan saja air mata. Kono tambah gawe-gawe mbok takonono apa arek iki? Dek. Jenengmu sapa, Dek? Lah, iku jajan. Jenengmu sapa? Kenalno, Dek. Aku ya Ngene lho ngomong ape wong. Jenengmu sapa?
Takon ono sing akeh. Weh. Kulo takon apa kan? Kene kakek gaji ta apa? Maksudku bojo sampean tak gawa nang ngene alun-alun, tak tukono ali-ali. Kena sini takon kena. Jajal. Weh. Hop, iki mau apa mekekeh? Omamu biyen iku pancet ta nduk mburine pabrik susu, cedheke dukun bayi. Wah. Iya, wewe. Sampe tambani, Pak. Sampeyan tambani wae iki sakno bojone sing lanang nek wawe terus. Wis Tak donyane. Aku gak iso apa-apa kok tambani. Iki lho dikeki jopo apa lho? Aduh. Awakmu kok nambani iki. Iki urusanmu. Iki urusanku. Ayo, Pak. Kudu tanggung jawab sampean. Ndonga sik ta aku iki lho gak iso, Rek. Lho kudu iso. Lho, ngose ta. Lah kok dikudu-kudune lho. Nek gak kudu ya gak kudu lho. Ayo, Sama coba. Iya. Sama Lapo. Ro artine. Wete artine. Aja ditambahno. Apa? Lucu. Lho. Kon. Sik. Kon iku kok iso ngadang bojone wong iso. Aja ditambahno kok iso lucu. Bojo kowe gak muni ngene lho. Enak ta kowe? Dik, ya wis. Apik. Kon dene ditambani yo. Ilate ngepang. Cobaan, Pak. Cobaan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Jangan sampeyan usadane arek niki. Umpama aku gagal mi ya apa? Lho, wis tak pendungi ngene. Cobaan pisan sik. Iya nek ngono ngene jenengmu sapa? Aku. Pitono. Walah, kok dipateni ngene. Pateni Pitono. Pitani ngono lho. Pitono. Nah. Nek ngono dolek apa? Wowo. Omo, Pak, tak nyakar kok. Lho, wowo geni ku lho kek genteng. Wowo. Ambek apa, Pak? Karo jagung enom. Lah apa? Iya lho, tak ora iso. Ngusik rek Golek mowo karo jagung enom. Rasamu Uya. uyah ge Apa, Pak? Melok ae. Ayo, Cek gelek uya. golek uyah. Uyah. Uyah gawe apa? Ya. Uyah Nah, karo pencit enom. pencen enom. Iya. Ya dikapakno. Ya kanggo rujaan. Lah, ada panganane. Ayo. Iki lho aku gak jengkel. Iki ditambani ya apa iki? Ya pernah ben nyoko nek Jombang iko. Ilmu sing teko Gunung Pucang iki lho Pak. Iko ta. Ya, koyo sampe iki lho. Mbak, kula niki nedhan, Mbak. Niki lho. Sampai ke lho. Iki. Mulai. Kon iku apa kon iku? Apa? Lucu. Wis ora melo. Iki lho ngrusian. Ayo tak Noel Mboten jangkep niki, pun direken mboten jangkep. Pun, Aku iki ngene iki jangan nekakno rewangku, Rek. Oh iya. Kon garo rewangku. Sapa? Lah awakmu barang karo rewangku. Rewang ki yo kadang papat. Kok Rewangku yo Prewangan. prewangan. Dulur papat 5 badan. Iya. Nenem pacer pintu sukma. Ngosik tak dukun iku awakmu ta. kon yo ngono Asa melawan. Urusane iku iki. Apa iku, Pak? Iku aku nekane prewangku aja takoni ae. Sopo kon jenengmu? Takon iku lho. Iki rewangku boleh Balik maneh kon. apa? Mulai on lah kon bang. Oh, prewangan.
lho kate teko iki. Iki teko. Teko, Pak. Teko. Meneng ae kok. Sapa iki? Kula, Mbak. Siapa? Kula. Kulo siapa? Liwon, Mbak. Siapa? Liwon. Liwon. Oh alah. Iya. Siapa Liwon? Apa, Won? Niku kajenge nunjuki sampean. Kon gondeng lapo? Apa? Sampeyan ngomong capit. Lah iki lho bojoku iki lho. Sampe ngomongno bisu. Bojomu. Kenapa? Kan ngomong capit. Sampe ngomong bojoku lah bisu. Bojoku nek bisu. Nah. Sampeyan tambani. Bisu. Nggih. Ya tak tambanane. Lah. Tapi meneng aja dirusuhi. Nggih. Meneng lho ya. Engko rewangku isin lho, Rek. Apa mang jane? Bisu. Kayak lalian. Ada premangan goblok. Lali penyakit. Cep. Ucek kutae. Ucek kutae. Lak situ waras picek matane. Ngopo iki? Kok iso bijak Tambah ngebles ngono tambah. tambane ngono. Meneng Rek. Apa mang Bisu. meneng ae. Wataku siwa. Wataku siwa. Jebak. Rewangane kok jebak. Baukir. Apa nih? Apa? Diamput iku lho. Capit. Rewangane teko jebak. Kok meneng ae? Oh, Mendatangkan rokok. Prewanku ya akeh. Aja dirusuhi ae. Haucon. lah kono. Haucon. Apa niku? Mangan tahu apa mercon. Ledes. Iku bahasa apa iku? Bahasa Cina kok meneng ae. Rewangan ono papat karo sing gendah rewangane. Jangan. Bismillah. Assalamualaikum salam. Iya. Assalamualaikum salam. Siapa? Dini namanya Dini. Andini. Andini. Kenapa? Bisu. Bisu. Nggih. Ya, bisu. Asalmu waras, bae waras. Pamura bisa iso. Lancang tangane sampean. Lah apa? Tangane sampean gak tau dipijetno ta? Lho, iku Lah kok ngemek-ngemek terminal. iku syaratnya penyakit ono kono. Lho. Kepen waras tagak kono niku. Penyakite ndok kono. Sing bisu. Ya. Wis. Kani. Hah? Dukune iku aku kono. Bismillahirrahmanirrahim. Wong salah. Wong salah apa? Wong salah. Wong salah tutul jamu. Bismillahirrahmanirrahim. Iki ta. Nah, Meneng ande. Meneng iki syaraté. Kon kena apa? Wis waras. Wis. kok baso waras. Ayo Pak, semaran. Wak. Pentile sampai cepot, Wak. Wah, aku lho gak iso apa-apa lho. Dan tambah ono kok. Ya apa iki nek nambah? Sampeyan lho. Tambah dikepru tambah ono. Ya lah kon iku lho. Pak, sing tak takokne iki ilmu simpenane sampean. Lah, sampean simpen tepu Dik. Sing ora tau ditokno saiki sampean tokne. Nek biyen duwe. Lah saiki. Saiki gak ono. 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 Sampeyan Dijopo. Antem iki tono sampean. Iya bener.
Kucek-kucek matane. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam. Karwa, Assalamualaikum salam. kena waras. Selamat Hari Raya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu jamu. Ya ndak. Asal lu waras balik waras. Waras. Wis. Wis. Waras. Bojoku. Apa sih Mas sampean niku nyeluk-nyeluk ae Mas. Lah, ya apa? Kan gak apa-apa, kon gak apa-apa. Sapa sing ngarani aku bisu ku sapa? Lah. Kan gak bisu, Dik. Sinten sing Ngadeg ngarani kok, bisu ngadeg kok. Cak? Dadi kan gak bisu kon. Iga. Wis waras kon. Wis. Aku gak ero, Mbak, nek sampean wis waras. Alah, kok melok-melok kon. Wis, ya apa? Kan gak lara ta? Iga, Cak Memet ngene Lah kan lho jare Cak. bisu. Ngene lho Cak Memet, jenenge wong wedoke Cak Memet ya nak kongkonan pasak, kongkon blonco tetek bengek daging pitik. Ya, dikek dhuwit 6.000 cukup tak gawe masak. Gak sedina, gak rong dina, gak telung dina. Walah, ku kasar kon mang gaya ngono ta. Ya iya, Cak. Cero bojoku iku. Sing mikir, Cukup tak gak ke blonco. Ngono modelmu koyo dukun. Aduh. Kok setan. Masih aku yo ngono. Anggenmu aku iso nambahine ngono ta. Lah iku mang Ya apen-apen kon. Tapi nyatane iso paras temenan. Dadi, Matur lho, kok buyaran kok tak bayari. Lho, nggo sih ta. Bit, Rene. Rene. Sampai Masalah rezeki ayo diatur. Iya. Nek ngono Cak Temo, ning dini Cak Pitono barek Cak Memet, Cak Budi. Ayo nang talun. Ana apa? Nonton Lodruk karya budaya.